Iki ono ning ndi? Jadi pengajian kembar mulai ini mulai yuk masa mulai mulia yuk mulia dok ngantuk saya ngantuk kalau mulai pakai si padang lah lu nih ibu ini ngantuk pun dengan betul monggo nggih wis aja nek sing mulih neh iki nek sing mulih sitok tak dongakne sing lanang wayu berarti nek mari nek sing mulih iki mesti rondo iki Budi bojone Pak Budi iya tapi lagi yo pointer mudine wis entuk jajan wis mulia betul jajan kok mulai